Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawranga kula nepangaken asma kula Hafiz Rizwana Bimantara, nomor absen 20. Ing kene kula arep ngecaritakaken dongeng semut lan kepompong. Ana ing salah sawijining alas ingkang rengket, kewan-kewan urip kanthi tentrem. Kewan-kewan iku kaya gajah, semut, macan, manuk, badak, kupu-kupu lan liya-liyane. Ana ing salah sawijining dina, ana badai sing gedhe banget. Badai kuwi teka gawe panik kewan ing alas mau. Kabeh kewan panik lan mlayu-mlayu kanthi keweden kanggo ngindari badai kuwi. Dina sesuke, srengenge njendul kanthi sumorot kang gawe anget lan manuk-manuk padha ngoceh kang gawe endah dirungokake. Nanging apa kang kedadean? Akeh wit-witan ing alas mau padha rubuh kang gawe alas mau dadi alas ora rupa wujude. Ana kepompong kang lagi nangis lan sedih banget, wit-witan padha rubuh. Kita dhewe sedih banget, ana badai lan saiki ora ana papan kanggo ngiyup. Tangisi kepompong karo ngrayem werna-werna. Saka ngisor lemah ana semut nongol lan kanthi dumeh dheweke ngomong, "Hai kepompong, delenga aku selamat saka badai wingi kae, ora kaya kowe kang ana ing dhuwur lemah. Deleng awakmu kowe mung bisa nempel ning wit sing rubuh lan ora bisa selamat saka badai." Omongi semut kang dumeh banget. Semut saya dumeh lan terus ngomong kaya kuwi mau marang kabeh kewan sing ana ing alas. Nganti tekan salah sawijining dina, semut mlaku ana ing dhuwur endut utawa lumpur hidup. Semut ora ngerti nek dheweke mlaku ana ing dhuwur endut kang bisa nelen lan narik dheweke mlebu ing jero lempung. "Tulung, tulung, aku kejebak nang dhuwur endut, tulung." Semut njaluk tulung. "Kayane kowe lagi kesusahan ya semut." Semut ndeleng dhuwur lan goleki asal swara mau, lan jebule swara mau asale saka kupu-kupu sing lagi mabut ana ing dhuwur endut mau. "Sopo kowe?" pitakon semut kang lagi bingung. "Aku iki kepompong sing nguktu kae dielokake kowe," jawabe si kupu-kupu. Semut ngrasa isin banget lan njaluk tulung kupu-kupu nulung dheweke saka endut. "Tulungi aku kupu-kupu. Aku njaluk ngapura wektu kae aku wis dumeh merga bisa slamet saka badai mung jalaran umpetan nang ngisor lemah." Si kupu-kupu akhire nulung semut. Sangga semut slamet lan semut janji dheweke ora arep ngelokake kabeh makhluk gaweane Gusti Allah kang ana ing jero alas. Nah, piwulang kang bisa dijawupuk saka dongeng ing dhuwur yaiku dheweke kudu ngormati lan ngasihi kabeh makhluk gaweane Gusti Allah. Intine, kabeh makhluk gaweane Gusti Allah kudu dikasihi lan ora kena ngolakake makhluk liyane. Mekaten ingkang saged kula aturaken, ngapunten menawi wonten lepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.